gayeng adicara mirunggan wonten ari kalanggahan dalu punika. Dene kula sekadang kukila laras makarya sinarengan para kadang operator wonten Dika Audio Professional Sound System. Sebandun kanca-kanca operator wilujeng makarya sawetawis kadhereaken. Nduk galuh wong ayu. Aku kangen karo panjenengan. Tegese kangen iki kangen ning bapak karo anak. Karo ya kangen suaramu, Nduk. Coba reng-reng ngopo ngono aku tak karo ngleyeh-leyeh. Nah, wis tuwa iki ya karepku ya sing halus-halus ngono. Sing nggon kasar ya sing nom-nom kuwi. Coba. Nderekaken panjenengan Nduk wong ayu. Kula nyuwun langgam Taman Sari larasipun pelok 6. Pelok 6. Nggih monggo nderekaken Nduk galuh asmara. Putra pinten Nduk? Ayu. Tasik perawan. Tenan jujur tak? Tenan saestu. Jane ra. Iya iya. Mane kok gak percaya to? Ora. Oh bar bojo kok perawan iki. Lha kepiye? Oh mah. Kok sajake kok gak masane aku lho nek jekno kok jenengan mang tanget sing ngendang niki lho pun ngertos. Ngerti to Mas? Wis. Nek mbiyen kok taman ya ayo ngono nek saiki ora. Ora. Wis. Niki kula nyuwun berkahipun bawa Mas Lasno mbok menawi kersa. Harus no. Ah ngono. Ndek iki bengi nang Gunung Sari tak delok. Kok dodoan. Mbok liyane kuwi anu lho, ke dina Kamis malam Jumat. Aku malam Kamis ya. Sirikan gak oleh aku bawa. Ora. Sumpah. Basamu lho. Nek bawa liyane ra apa-apa nek kuwi gak oleh karo bae. Karo bae ra oleh. Lah kula nggih gumun wong sing dienggo bawa ki lambene kok ngono kok sambete. Ngurus dino. Sambate ki aku ki udunen gak iso bawa. Jurusane ki lho apa? Ora nyambung. Mangga. Ku